Ayo sa nangis sajroning atiku nalika dalu Mbak Elisa orang harus alasu. Sugeng dalu macange Yulimbo Pak Kangko ingkang minulya. Piye kabare sa? Nggih pengestunipun. Radi lumayan ya rada kesel tapi piye ya nek wis arep sowan wonten panggenanipun Mbah Rasim niku saking mangkat niku pun bahagia riyen niku lho. Apa? Gahawane niku happy bahagia. Bahagia. Iya. Bahagia aja dijalakne bahagia. Aku wis baten saka ning dalan iki. Iki kira-kira ana apa meneh ning omahe Mbah Rasim iki sing anyar apa ya kira-kira ngono. Kowe mau wis ning ngene Mbah Rasim. Aku langsung saka pinggir, tak melipir, tak delok apa sing anyar, set, langsung melebet ngek wonten Mbah Rasim wonten ngajengan menika. Wonten pundi? Mbah Rasim wonten pundi? Ngajengan, wonten ngajengan. Ngajengan. Bisa ngacengan iki lho ngawur iki. Ngajeng kori,
Kajengan. Kori ukir-ukiran itu. Itu namanya gebyok, gebyok sa. Gebyok. Gebyok yang sangat indah sekali. Mbah piro regane kuwi aku yo pengen. Langsung kula nuwun hormat kula. Hormat Barasim. Ayo no, melebu. Lebu ya. Melebu. Langsung lebu neng omahe. Piye setelah masuk di rumahnya Barasim, piye biasa? Jajal kursine Pak Kangkong. Ya lagi tak set kene iki, aku megol sithik saka kene wis bablas tekan Yojo aku. Saking lunyune. Anu priture ya sa. Saking lunyune. Luar biasa kudune Pak Kangkong porsinya tuh kayak gitu, yang banyak kayak gitu. Jadi mau dayoh tamu-tamu angin. Sirku ya ngono. Sirku kaya jati kayune. Nggonku ki eneke kayu maoni. Dadi luar biasa Mbak Rasim. Tadi juga nek butuh kayu ngomong ke Pak Kangkong. Lah kok ora langsung Mbah Rasim kok kon lewat Pak Kangkong. Wah, maklare aku. Mboten nek Mbak Rasim iki peparing apa-apa, menehi apa-apa kuwi dilambari rasa ikhlas. Nah niku lho. Tur wayangan bengi iki nek ora panjenengan ikhlas apa kelakon wayangan to, Sa? Nggih, saestu. Dalam waktu singkat loh Pak Kangkong. Iya. Dan beliau juga tetap ya Pak Kangkong, saya juga kok ya isih ditresnani, masih boleh sowan, masih boleh saget sowan sederek-sederek keluarga sedulurku. Wonten pojok watu wis beng 3 menika. 3 kali ya? 3 kali ini luar biasa. Muga-muga dulur-dulur kabeh paringi sehat. Amin. Bagas waras bahagia wilujeng selamet sedoyo. Amin. Ya, pokoknya semangat sing mirsani semangat luar biasa loh Sa. Walaupun hujan turun ning tidak menjadi halangan, ning mujudake berkah saka Gusti sing diparingke masyarakat mriki. Eloke niku dasare panitione cantik-cantik sedoyo. Panitione niku cantik-cantik enem-enem sedoyo. Nom-nom. Ya, enem-enem. Tadi udah foto juga matur nuwun. Ini juga kalau panitianya itu enggak satset-satset, bocahnya kan emang harus yang enom gitu. Iya. Nek enom iki luwih satset-satset kabeh sok kelakon. Tur yo gelem kerja sama, bisa sing kerja sama sing sepuh karo sing enom kabeh. Lah iki sok kelakon kene luar biasa. Mbah Rasim kalian panitia lan Bapak Ibu sedaya menika pinaringan silamit wilujeng lancar anggenipun gelar kabudayaan dalu menika. Amin Sa. Seneng kula saged sowan mriki Pak. Tenan, iki agenda setiap tahun bakal diagendakne dening penjane Mbah Rasim. Didongakne Mbah Rasim tetep sehat, panjang umur, rezekine saya kathah. Allahumma. Amin. Beliau menika orang yang sangat berpengaruh tapi enggak ngetok-ngetoki. Bener. Luar biasa. Jadi siapapun sangat mengamati lah. Kula niku ditonton Mbah Rasim di PPSDM itu kilang itu aku nggak sadar gitu, aku nggak enak aku. Mbah Rasim ternyata nonton, berarti beliau itu kan memang dari atas sampai ini banyak observasinya gitu loh. Iya, yang jelas silaturahminya beliau, kenalane beliau iki banyak pimpinan saka pusat sampai bawah ditresnani kabeh, termasuk seniman seniwati yo diuripi, dikukup ini menjadi Mbah Rasim. Mugi-mugi dados berkahipun panjenengan Mbah Rasim nggih, kathah ingkang tresnani. Nggih, termasuk kula nggih tresno sanget. Tresno sanget nggih. Ya iya, ben ditanggap ditanggap setiap tahun nih. Gitu piye. Ora murung nek ora ditanggap mung luap-luap ning omah kok sasine yo sasi sepi yo Sa. Sasi sepi menika nek mboten tangkap Mbah Rasim nggih mung tingu. Ya ketek ketulup. Kaya apa? Ketek ketulup. Ketek ketulup. Ya kaya kowe tingu ngono kuwi Sa. Ya, aku keteke. Ketulup tuh diapain? Ketulup itu ada di ngoten niku lho. Oh iya, kena. Kena terus golek sing nulup sapa ngono. Oh, sapa sing gelem nulup aku? Hei. Sapa malah tawa. Ning yo ora apa-apa wong dagangan ya saya. Lah iya. Ya orang duwe bojo se legan ya bebas. Lah niku lho, bandel tenan kok. Pokoke sik orang-orang 90-an iki rada do bandel, ora do payu-payu mbuh apa. Termasuk kowe rong payu ya, Sa. Lah nggih. Mungkin sing kuwasa, mungkin sing gawe urip kuwi mencarikan jodoh yang terbaik untuk kamu, Sa. Nggih, mbok menawa jodoh kurang lahir, Pak. Loh, jodoh murung lahir ya kecilan. Loh kan enggak tahu, sing jenenge jodoh kira ngerti, cinta itu buta. Ya, cinta itu buta kok, buta ki grawok kowe kuwi kok. Ya, jodoh ranget mbok menawa jodohku ya isih ning adoh parane ning benua lain gitu loh. Nggih. Ya, tidak kalah semangatnya Sa, sawangen manengen Sa, so. Ibu-ibu kae lho. Ibu-ibu, matur nuwun nggih, sampun ningali wayang
Terus nggih. tutupan apa kae wajan apa kae nggih tutup sirah. Nggih, wis Semangat pokoke. selalu nggih Bu, sehat selalu nggih Bu. Nggih, ingkang padha mirsani wayang kula ndongaake sehat sedaya. Nggih, anak putu paringi sukses sedaya. Sugih mah dikel-dikel. Amin. Ah, Ibu luar biasa. ya. Nggih, Ini ada permintaan lagu sa. lagu menapa? Nah, aku ora patek iso maca nyawa wacanan iki. Oh, nggih. Sapa iki ulak balik akeh banget. Kula macane. Macane wow. Apa sing beneri apa? Ah. Tanggal 16 siji ere rong puluh enem lorong puluh enem. 26. Tahun 2026 2026. Ora. Sedang puluh apa ya? Piro enem likur. 26, nggih. Kepada Bapak Dalang jang ada di atas sana. Di atas panggung Di atas maksudnya. Panggung saja. Penggemar wayang kulit. Saja kirim. Saja itu saya ya maksudnya. Ya. Ejaan lama. Ya. Kirim nawala untuk Ning Elisa. Saja suka sekali sama Ning Elisa. Besok kapan mau ngundang Ning Elisa? Asli betul. Nanti mudah-mudahan malam bisa apa toh tulisannya ya. Bentar susah ini. Kula tak lemparke kowe aku bingung lek maca. Iya, ini Arab Gedrik opo Latin opo yang Elisa asli. Saya setiap nyetel seneng. Wes kuwi lah. Terus iki coba tak golek. Ah. Semoga sehat selalu. Saya kirim enggak tahu ya tulisannya. Uang 100.000 minta lagu Gubuk Asmoro yang nyekar Ning Elisa. Sesi Deman yang nyekar Ning Elisa juga. Oh iya, berarti sak lagu seket. Ya. Oke. Seket kok, seket. Ayo. Sak lagu seket. Oke, tadi juga dari Pak Waris Sugiono Surabaya nonton. Nggih, Minta Pak lagu Waris. Podang Kuning. Nggih, juga menyimak banyak sekali yang ada di Channel YouTube, ya. Mbak Elisa juga di TikTok Wijolaras Indonesia juga menyimak. Matur nuwun. Diaturke ya, Sa. Oke, Sing mobilnya sing ndi sike? yang Sesi sesuai. Deman apa Gubuk Asmarane? Gubuk Asmoro. Gubuk Asmara. Ya. Ya.